seneng dingin kalah anake bapane adepan karo bapane ora wedi kula ora wedi bokat sampean tegeling kula ya bak-bak bae majikan mati dadi aku jugre parat halawu Bismillahirrahmanirrahim. Puji sarining gampang sekabehe, gampang sepolahe cungkring pengen dari Gusti Bima Bratasena. Maju sekali. Gusti Bima garare. Yang cungkring dari jagoan bengikian. Bima joget-jogetan sidako. Kayak pletot baik. Ada tebakan si Bimae dalang penggampang ngono bisa joget-jogetan kurang ajar cungkring Kia Bramas takang bakal tumantak ning dadanira mati keseng sira cungkring wadah Kyai Bramas takring ayo jademi Arjuna alon dingin Arjuna
bos kedawu mimiolane gede Mamae Wijaya sing duwe laut kidung mulai gede Kang Kajono sing duwe bengetan duwit wong pedat setunggal dhewe Kajono sing bebeng ketan duwe wong pedat setugel loyang setugel Kang Kajono Kang Cibril sing pedati Mantri Mano gede sengampun lali Mantri Mano lah dong Dedengnya Giska orang lali sareng sesepuh sambil lanceng bapak butit sesepuh sambil lanceng dewe yagang cikluwunge gede yagang cikluwung kang ajame gede sampun ngali yagang cikluwung sarang waga jole gede sampun lali Kang Cibril gede sampun samun linepas kagungan yang Pati Arjuna Kiai Bramastra kebakar cungkring karo gareng sebab daya neng Kiai Bramastra ya beli sembarangan jagat gak oreg makata wonten geledek asat-asatan cungkring disangka Arjuna kelawan gareng mau mati padahal cungkring karo gareng siasat gawe akal kaya ngulur-ngulur waktu ini sun musuhi wong dewek lap ilang cungkring lawan gareng mau saksana dika praptening dewa kamanusan Nalendra Sri Bathara Kresna dugi manggi merpeki manengapan Pandawa Arjuna uga Bima Bratasena wau wong becik pasti ketit nyandang asik model apa kecil mangsa urung ketenger bae ketenger si mangsa Arjuna ngundangnya Arjuna sing semaur cakil ya lanun raka Bima ya priwe cerita kakangku kayak bocah lembut temen sih kayak wong ora duwe denger ora duwe ini bebener kayak duduk para Pandawa musuh Panakawan dewek musuh cungkring lawan gareng sebutannya menang ora kondang apa maning ning kalae eman Arjuna oleh gelar lananging jagat
mustika ning kesatria karo wong sejen maning karo pawongan dhewek je Tegal Arjuna karo panakawan dhewek je wani gawe larak sampai tebakaning pati eman nama Pandawa panutan ing dakwah yen sira wong loro model mengkene perbuatane mimi orang sareng bos kedawu mamai wijaya sing duwe laut kidul dhewe ora lali sareng dedenya Giesta yagang ciklungu sampun soklan lagi nono meneng Arjuna iki arane Janaka Janaki Swarga Naka ki kita sing sapanglih swargane Gusti kang gawe urip kudu tiru kaya Arjuna driji tengene 5 driji kiwene kene 6 nandrakaken rukuning Islam kelawan rukuning iman wis digegem ning Arjuna kok kenang apa Tegel karo Panakawan Bima Bratasena sebutane Jayasena Jaya tembunging rahayu Sena ki sunah dadi rahayu ning Bima bisa gawe contoh aja maning ning kewajibane ning sunahe kedilakoni kok kenang apa Tegel karo Panakawan dhewe eman Arjuna awakmu duwe gelar bagus jadi bebasan yang dalang duwe aran bagus iku kalaya kenang sewengi kini bae jadi perbuat becik kelawan tangga batur puluhan tahun ilangnya kenang kini bae Arjuna yakin cikluwung kang ajangan sesepuh sampilan sang bapak putih dedeng agis kaya keding sampung modal sarang kang mantri manoy keding sarang meme jolan bos kedawuk ngeding maka wong wis duwe gelar wong wis duwe aran iku sing ati-ati tindakane aran bakal wis blesak tangi maninge iki kengelan Arjuna abot tangi maning sira nyirnakaken cungkring cilik lara gede makaning pati lamun krungu ning Kakang Semar garep priwe sira ajen deleng cungkring karo garenge aja Semar iki najan blesak ning rupa nanging dewa pusaka kang bisa kandhang Kakang Semar aja maning para Pandawa yen ditakrek ilmu ning Kakang Semar najan ulun Betara Guru yen ngadepi Kakang Semar nol aja Kakang Semar yen ngambek yen ngamuk ibarat penyakit wis langka tambane maning wis laka obate maning apa sira wani kelawan Kakang Semar sing ngawiti madudu kula Raka sing ngawiti Raka Bima nendang cungkring karo gareng bledi kongkon sira blibung kita tentang wis dadine patendok sira ki ya asale mung disalahkaken kakange ya dosa adine ya meneng gak widara uleren makasih jadi kayak tukang gambang buat saya sih meneng tapi akhirnya selasap selusup ngono ngomongnya ke guru nih isun siapa sing duwe murid di sini yen mengoron kanggo selanjutnya priwe masalah iki masalah guru Kudrona nyalon dadi ratu ning dewa nanging nyalon mau dadi calon tunggal cungkring tekamene pengen dadi calon tandingane Drona guruku lah lamun cungkring dadi calon tandingane gurumu Dorna dianggep salah apa priwe yen dianggap salah salahnya mambadalan ndi Bro
Angel bakal debat lawan Raka Dewa kamanusan mangsa menang. Ya iya mangsa menang. Yang dalange condonge bono beli brene condonge. Ya dudu mengkono Rai. Sampeyan nyalakaken Jungkring pengen nyalon dari calon tandingan. Siji Jungkring iki anake Kakang Semar, terus baru beli nasabe kedewatan Suralaya iki Kakang Semar masih duwe hak Rai. Lamun diwalik omonge ning Kakang Semar, sampeyan nyegat Jungkring pengen dadi calon tandingane Dorna Guru sampeyan. Lamun diomong ning Kakang Semar sampeyannya keberatan apa tombok apa? Kader sing diungkit iki masalah barang warisan isun dhewe kedewatan. Ora bisa ngomong Arjuna Krabina. Wah, ora kepikir brono jlambrong. Cenet hatiku. Wis aja gereng-gereng bae wis. Bisa nek gereng-gereng bae sih. Dados kangge selajenge pripun Raka? Ibarat wong met iwak kira bening banyune, kira kena iwake. Ajak lawan sugal pemikirannya tindak tanduk kang kasar. Iku dudu para Pandawa sebutannya. Dadi kula kuda pripun Raka? Enake isun kelawan sampeyan Rai Arjuna nuju mengkarang kadempel. Cacak takon ning Kakang Semar. Kakang Semar ki ndukung apa ora yen Jungkring pengen dadi calon tandingan guru sampeyan Rama Guru Dorna pengen nyalon dadi Kalipayang Dewa. Yen Kakang Semar ndukung ya wis kula sengguyung. Sebab Kakang Semar anak putu ki akeh jasane ning para Pandawa. Oh mekaten Raka ya iya. Kudu ngapa ndukung Dorna sih priwe? Cacak sampeyan garap manut ning kula napa mboten? Inggih manut mawon Raka. Ya manut belang dipekatakan karo Mayang Arum sirahe. Oh sirah si merono-merono gimana? Caca merono-merono. Tadi masalah jodone sebutane Adi kelawan Adi ya masa sing gawe urip isu sih beli melu-melu. Ngajana sira garwa bae pirang-pirang balen ari Mayang Arum nrima ya sih ora masalah. Bonggan Mayang Arum sing nrima. Terus resikone wong dadi wong ganteng ya mengkonon. Dadi wong bagus ku mengkonon. Kadang-kadang bagusi mana, bagusi mene, gantengi mana, gantengi mene. Sampun Raka kulane wirang. Sampun mekaten Raka kulane isin. Aja kemuyu Bima. Ora. Dipepeti cangkeme. Ya pengen kemuyu isin. Saja isin-isin maning kok, isin-isin apa? Penggender kadar beli katon wonge. Tekakin badu dia beli katon maning manusane. Tambah pengecrek ya. Dadi golongan jelemek-jelemek kabeh. Wis yuk, Kakang lawan sampeyan mangkat ning Karang Kadempel nuju Mengkarang Tumaritis. Aku melu aja melu sampeyan. Wah, broli bae aku melu aja bakal sampeyan ge rusuh kuline. Ning kana pada delap-delap anak putune Kakang Semar. Kaya ceblok gawene nembang bae. Sing aran Duala ya. Pemane lagi di pasar Yayu ya kok bangun rumah Duala. Matur kesoni rezeki Yayu ku. Wis awan beli mangkat ora apa-apa sing bening bengi mangkat sira. Sebab sira manjinge iki setireng gamelan. Sing pajek si madhep kaya bapak nira bengen. Lagi nyengkuyung ramane isun ku mengkonon. Inggih Raka. Jadi aja sing ditiru ku sing beli-beli sing ora-ora. Yen mengkonon aku beli melu. Mengkarang Tumaritis wis aja melu maning sampeyan dampingana Rai Prabu Ngamarta. Mengkonon becike. Rai Arjuna bebarengan lawan Kakang nuju ning Karang Kadempel ngestokaken dawuh Raka. Amplopnya ku wis tekan. Wis akeh maning ucak kok. Isine mah wis kosong isine. Ya wis dimeti ning ku. Senok blaem. Sing kang kaji ana maning. Coba kita lang diputer maning cinta terhalang dosane. Ninang nunang nanunang nunang. Lagune penggampang ini.
Sambung malih niki saking Kang Jibril. Oh, Kang Jibril rawuh. Hadir Kang Jibril. Sing pedati lague Kancing Bedug. Kancing Klambi. Wagajol. Iki tulisannya masa wagalol. Lagune Keduhung. Masih ada lagi saking Mimie Yolan. Mimie Yolan sing duwe Cinta Manis. Lagunya njaluk pengen turu bareng karo Klam Biabang dari Bos Kedawung. Cinta sayang selalu. Nggih. Cinta-cintaan terus. Kayak penyaron nimbal wis cinta-cintaan. Larak lirik banding enel. Sambung terus niki saking Ki Ageng Cikluwung. Niki Mas sanes njaluk lagu dangdut nanging jaluke gending niki. Cirebon Pekot. Niki saking penggemar Kang Wardono. Sing Plumbon Pulo Bos Warna Baja njaluk lagune Cinta Terhalang Dosa. Pada terhalang apa ya? Dari dangdutan dingin nyambungnya gending Cirebon Pekot. Maka, iya. Rasa nikmati isungun wagacu urip sun rasi kayu yen dipikir ati rasa getun pikiran sun rasa arep sambat ning sapeng arep ngomong wale karo mama wati ora diterima pripun nasibe kula iki keduhung kula wis gawe janji lanangmu sampeyan siji wagajo mungkin bisa terjadi kula nikah wis duwe lagi kakaknya masih duwe rapi wagajo antara kita cintane terhalang bos Tangga Jono pengen pernah hubungan batin Kang Kajiono rasa getun bisa pegawin Kang Waradono bisa sanggup bongkot nambah dosa Kang Kajiono kula ngomong bokat kena hukum ketuon kula ngerti perasaan wadon wadon ora sanggup cintane dibagi sing sabar kakang sing sabar sing
besok ketemu ning swarga. Gending Cirebon Pekote dilajengaken sumangga. Lulilang Wong becik pasti ketitik nyandang asik model apa keciri mangsa beruntung.
kang kajian sing duwe beketan duit wong badat setugel wong yang setugel ora lali sareng kang Jibril pedat ya gede kama trimano ya gede kang kajiono sing duwe beketan duit wong pedat setugel wong yang setugel ora lali bos kedawung mimi olane gede Mamai Wijaya sing duwe laut kidul angkat tangan Purba Wisesa Uger iman sejati ancung panggelar gendara tengan talib ning urip ketekan sing ranjing bakole kinaryaru saduke pawiridan jodange kang kinarya wajib lah do bos kedawung mimi olane keding sareng Mamai Wijaya sing duwe laut kidule gede kang kajiono sing duwe bengketan duit wong pedat setugel wong loyang setugel kang mirangaken kang Jibril pedat dewe sareng mantri manoe gede duh sesepuh sambilan ceng bapak butir bapak pahmi gede kang Jibril wajib Kang Kajiono Gandeng ning guri. Kang Kajiono sing bebeng ketan duit wong pedat setugel wong loyang setugel Kang Kajiono ngaturaken matur kesuwun dormati Kang Kajiono Kang Jibril keding Kang Mantri Manoe gede ora li bos MM sing raja singai gede Kang Jibril Mamai Wijaya sing duwe laut kidul Bapak tuane Nijam sing duwe pohon beringin Bapak tuane Nijam sing duwe pohon beringin dewet Bapak tuane Nijam Mama kulo yang sareng ibu kuwe gede sarang Kang Waradono keding Kang Waradono balung bale delikane sang kuling galar najen langka kaya katon bae bos kedawung sareng Kang Raden Darya gede bos kedawung kembang ireng maning rarangken ugene sing karingawan mandanapa sing lakon najan dilali-lali anggar bayora lali
selin nembe kilingan ning ngamal perbuatan ora karuan dunya campur sumur diatur buku pisan ngomongane batur sing bakal badan hancur Kang Kajiono sing duwe peketan duwit wong padat setugel wong loyang setugel sareng Kang Jibril sing pedat asam tua tanggung jaring basah jaluk kapan diturut timang sewurung bos kedawung mimiolane gede jaluk kapan diturut timang sewurung lampar tindak yang dewa kemanusiaan kelawan penanggapan Pandawa Arjuna si gegen ganti akang minus sapa wonten dateng karang kadempel karang tumaritis pecandilan karang si bonglot karang sing boros ya sami lampis ireng ya pada medale kang reksa dateng karang kadempel Semar Udapawana Semar Badranaya Kisaron Sari Kiwargasara Kiwatu kumpul jangkan Semar Santa Sabda Palon ya sam anak putu neting kemrejeg tumpang silah sambung bau curis bagong bagal buntung duala ceblok bitarota sing langka ki gareng karo cungkring Semar anglang-lang ragane meneng bayangane mana-mana kelingan anak cungkring pamitan tas salam-salaman garenge melu ngicilik mawon jare Semar ning batine tuh cungkring slamet kabeli saksana ngandikan yang curis sekar pandan mrika monot-monot cidenggong peyang encak ngomong agak peyang jare wangsalan tembang mak jangane gedang bumbune gula kali ngomong bae kolak kono siraku pake wangsalane bae siraku wis tekak sira coba wangsalanku sing masa kini umur zaman pengenan wangsalan olia kolak Sekerukir gambar waktu enak pisan kaya kaca najaning lagi ramong kiri ning bati ning anggar bae tetep ngakui Kang Waradana sing duwe wana baja Kang Kajiono sing duwe bangetan duwi wong pedat setunggal wong loyang setunggal sareng Kang Jibril sampun lali bakal wangsalan ku kaya nyong jauh Jakarta naik motor grandong terus tembungnya priwe jauh di mata nanging tetap saya gendong cakep wis cakep-cakep meneng sih aku wis baru tangkap ning si gugur bae sudah menang
Anak. Papa. Abdul mah pengen jadi masyarakat kota. Ngundang wong tua kayak papa. Sejen aku cang-cangan pinggir kotak. Wong deso. Mlenaki apa? Mikiri apa, Pak? Kudu seneng Abdul ki lagi bangun rumah, Pak. Papa aku ngangkep bae. Pantasnya gak wong pikiran mengkenen bisa wae lega. Empange amba. Sawa lega nandur pari ya kenang teklik pantas. Empang amba. Nandur urang. Urangnya kayak tukang gambang. Stres. Pantas mikiri urang. Ari papa mikiri apa, Pak? Sing Jawa bucang kemesor. Mambu ya mambu jengkol ini, Pak. Sirama lagi meledak di parak di goblok. Bapakku lagi belenak wetenge. Jadi nyonge wis, Pak. Ditambani karo lengak lapak. Boreaken ning weteng. Waras blok, waras mah beli nglinyar. Wetenge nglinyar. Kaya wetenge Manwardi. Astagfirullahaladzim. Ya to maning bapane bener jare duala mikiri apa, Pak? Aja mikirin negara wis ana bapak presiden dhewe. Ana bapak Prabowo. Aja mikiri Kabupaten Dermayu wis ana bupatine dhewe. Bapak Luki Hakim. Pikiran nama inyong bae, Pak. Putek. Asum daluk celana legging. Apa sih? Pengen olahraga. Olahraga kan olahraga. Iki Pak AAC, Pak. Asrolan mah wadon ngono. Asmari mah tanggane tukang kenong. Mambune gak balsem. Tong tolang nangka kawinana si bapak karo si Sema wis ning kuburan. Edan jeblok. Bapak masih urip sih aku wis ning kuburan, blok. Ya bongkan meneng bae kayak kuburan. Wong tua apa mau. Udut ya udut, Pak. Meneng bae bobong. Pengen udut cerutuk sajen pinggir gebok anak. Los. Kira mau udut cerutuk maning. Udut cerutuk mah blok udut tukang bonang. Bokat srehning bapak kesinggung kenang anak putu ki panyong bakane ku delap-delap ngomong. Lah kasih petak bang ngomong. Jarekah singaran menusa tapake cekong jitoke growong kiyenge kewang-kewong kiyenge ngandak-ngandakaken uwong jare tembangan apa os lagune Bitarotak wong demen kroeng pencen beli kurang pengalem wong sengit Kang Semar Kang Kaji Ono Kang Jibril ora kurang penganggit ayune karena cinta gantenge atine nri